Kalau ya wong cilik kan jadi kayak sing cilik nggih. Oke, sugeng dalu niku kangge Mas Dalang Bapak Kendro nggih. Waduh ku CS gula nih kantong Sumbio nggih. Nggih. Kali dalam pakai niki teguh nggih CS gula monggo. Sugeng dalu niki kangge Bapak Mas Noval monggo mriki jam. Kapane ditinggal rumiyin nggih. Nggih diparingi Mister Mendem. Ki milih sing nggih bener. Ya milih cilik. Oh iya. Ya milih Anu cilik. cilik karo cilik ya kowe. Cilik karo cilik. Ki cilik kabeh kok, Pak. Nek cara Mas Noval iki you and me sarane iki ya. Oh, napa nggih. Nggih, Dalange nggih cilik, niki penayagane nggih Lah cilik. kita kok live streaming kali Mbah Mantri niku. Oh, Niku spesial TikTok. oh spesial. Spesial TikTok sanes YouTube. YouTube apa nonton nggih Mbak nggih? YouTube yang nonton. Walah. Facebook yang nonton. Niku spesial angle niku nggih. Lengkap Niku pokoknya. nggih saking Pariamas napa nggih? Saking Pariamas channel nggih wonten nggih. Lan kangge sedaya kek mawon sugeng dalu. Wong sugeng mrisani. Kulo sukani tembang Mister Mendem nggih. Nggih. Sinabi niku ngesaken dedaharan nggih kali tamu daerah. Apal dong. Mas Rani yo monggo. Yuk.
Kula pribadi kula saged ngadongaken mawon muga lancar manis nggih. Nipun kaginipun Mas Noval dalan nggih. Anjir amin. Matur nuwun nggih Pak De. Oh, mangkene kita wingking niku wonten malih nggih reng-reng kali Mas Dalang. Alhamdulillah Mas karek krungu jarane wis kuli job maning ya. Bulan Agustus jarane niku nggih. Alhamdulillah. Nggih, monggo kula aturaken muga-muga panjenengan sehat selalu nggih. Amin amin amin. Amin. Nggih amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.